Wonten setunggalipun dawuh, setunggalipun amalan, sapa wong sing mondokno anak, sapa wong sing arep mondokno anak, kemudian anaknya sedang belajar, para rawuh, wong tuwa niku kedahe nggih tirakat. Panjenengan gadah putra badhe dipun pondokaken teng nggone pondok pesantren. Wonten setunggal amalan niku ngeten, nek pengin anake niku betah teng nggone pondok, gelem mondok, gelem belajar teng nggone pondok, niki wonten maos surat Al-Fatihah ping 41 dipun waos sak mantune salat maghrib. Ping 41 sak mantune salat maghrib. Sing maca duduk bapake, tapi sing maca niku ibuke. Senes bapake. Lho niki diturut-turut kathah yang berhasil seperti ini. Pripun kersane anak niku gelem mondok, pripun kersane anak niku betah tenggone pondok, betah dalam mencari ilmu. Ibuke maca surat Al-Fatihah ping 41 ba'dal maghrib. Sing maca sinten? Bapake santai, mboten usah. Lho kenging napa? Karena memang sing hubungan batiniah paling cedek kalih anak niku ibu napa bapak? Nah, bapak mon ngakoni lho. Kalau sing paling cedek hubungannya karo anak niku ibu. Makanya sing maca donga dienggo anak anjurane niki wau ibu. Lek bapak nang pancen gak iso dipercaya. Lho niki terbukti kula ngomong blak-blakan mawon. Setiap kali ada santri mondok diantarkan oleh kedua orang tuanya, bapak karo ibuke, mesti teko pager omah, teko gerbang pondok, sing wis betem wajahe abang kabeh niku mesti ibu. Bapake cengar-cengir. Pengalaman ngoten niku ketika dugi teng nggone griya, ketika namu masrahno anak teng nggone pondok, ngoten niku sing kula takoni, ibuke niku sadurunge kula takoni, niku wis mbrebes mili banyu loh, nangis terus. Kula tangleti, Bu, panjenengan ikhlas ta, Bu? Putra panjenengan sak taruh teng nggone pondok pesantren. Ibuke niku mesti njawab, nggih. Kula niki mboten nate pisah kalih anak kula. Abot rasane, Gus. Tapi nggih pripun malih, kula niki pengen duwe anak sing saleh. Tisu tengah jeng kula niki sampai entek dibateki kali ibu-ibu niku wau. Masya Allah. Lah bapak ini gantian kula tangleti. Pak, sampean nopo betah? Kula dereng selesai takon, bapak ini wis jawab dhisik, betah. Niku kali cemal cemil kongguan niku entek teng ngarepe niku. Ya Allah, matur-matur jenengan kok iso ikhlas anake teng nggone pondok niku pripun Pak? Kersane anak kula teng nggone pondok, lek saged kabeh anak kula teng nggone pondok, kula tak gantian bulan maduan kali ibuke anak-anak. Lho niki sing bapak-bapak niku ngeten iki. Mangkane sing maca donga niku bagian ibu-ibu. Mangkane Bu, jenengan sampun ndongaaken anak panjenengan napa dereng? Sampun napa dereng? Masya Allah. Imam Bukhari Muhammad bin Ismail Al-Bukhari niku duwe ibu sing jos, duwe ibu sing luar biasa. Jenengan ngertos Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizbah saking Bukhari Rusia niku keturunane pendeta Majusi. Pendeta Majusi. Lek jenengan mboten paham kalih Majusi, pendetane Zoroaster. Lek jenengan gak paham karo istilah Zoroaster, niku pendetane para penyembah api. Salah setunggalipun mbae Imam Bukhari niki wau. Namine Bardizbah. Tapi duwe putu niki jos. Lah ditelisik jenengan ngertos Imam Bukhari Muhammad bin Ismail ketika masih bayi itu matanya terpejam, dia tidak bisa melihat, dia buta.
Boten saged mirsani. Sang ibu niku setiap hari digendong niku sang bayi sambil berdoa kepada Allah, nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kula niki pengen duwe anak sing alim, sing soleh, tapi nyuwun ngapunten ya Allah, anak kula niki boten saged ningali, anak kula niki wuta ya Allah, kula nyuwun jenengan buka matane anak kula niki ya Allah. Setiap hari ibu niki ndonga kados ngeten iki. Subhanallah. Sakit buta bisa disembuhkan lantaran doanya ibu tanpa operasi. Niki lho hebatnya ibu. Ini lho Bu, panjenengan sampun ndongakno anak napa dereng dalu niki Bu? Sampun napa dereng? Imam Ahmad ibn Hambal jadi imam min a'immatil arba'ah, duwe ibu sing luar biasa. Piyambake niku setiap kecil pasti dipacai kelawan pacaane kiai. Jadi ibu Imam Ahmad ibn Hambal, dia ini pecinta kiai. Setiap kali ada acara pengajian teko, ada pengajian di mana hadir. Dan tidak hanya hadir, dia menyaksikan ulama-ulama yang duduk di atas itu pacaane piye, cara berpakaiannya bagaimana. Setelah pulang dari pengajian, pacaan kiai yang dilihat ketika pengajian niku dipraktekkan pada putranya Ahmad ibn Hambal. Kene le Renio tak pacai koyok pacaane Kiai Masdar. Kene le Renio tak pacai koyok pacaane Kiai Dawang. Kene le aku mambengi ketemu karo Kiai Arif, tak pacai pacaane Kiai Arif. Senengane nggawe klambi putih, di mana-mana selalu pakai masker dan selalu pasang kopiah. Pakai masker karena saat ini masa pandemi. Ditiru sambil berdoa datang Gusti Allah, ya Allah panjenengan dadosaken anak kula niki ya Allah kados kiai, kados ulama sing pacaane kula tiru.